Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang. Dalangnya dalang baru, kita harus menghormati. Lek iso rasa dijak omong gitu. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake. Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to. Ora berabak-abak. kowe dalan kok wedi apa? Lek Mas, dalang wajahnya abang kabeh. Ya iya. Es Terus mangar-mangar ya panas soe. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben apa-apa. Kumpul sing dhuwur. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lagi krasa. Lah ambune lho. Ambune. Yo mari. Yeah.
ing janji. Ing janji. Wah iya, wah lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngaso sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit nggih 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa bendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki nggih kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer, kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngoten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Ta. Tandanya orang yang
beriman tebal. Orang yang beriman tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabillah sadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, oh mboten ngaten. Wong tegese nggih pun kula aturne ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate, nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmate Gusti, moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang Mas. Orang Pripun? yang beriman tebal dan Nggih. beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakurata. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh, ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Nah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo lehku mulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu Halal bihalal. niku hanya ada di Indonesia. Nggih. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Nggih. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Nggih. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? oh mboten Mas, kula tetep menyediakan. Mboten ketang rupiah, Rp2, tetap itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten Mergo wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira Lho, jenengan disumne pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten samikir perna-perna, kula sedekah lillahi ta'ala. Nggih. Pun perkara itu pahala nggih alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk Nika Mas kalimatnya ini bab tetulung to. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrap tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu gampang ning atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung ya apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Sesuk dikerarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket bawa takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang ngendi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trahe
Nggih. Renggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung renggiling. ora masuk ke mau. Marmut. Tetulung aja ngati mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. ngati duwe kekarepan dibalik pitulunganku. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja Piye, nganti piye, piye? Apa cocok karo pelajaran sing tak tampa ning sekolah? aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh. Lho ngono Mas. Nggih. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tika. Nah. Nika ta mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun mulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe lho Bayu pucet. Kula niku mboten ngira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat, bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben Apa? bagas waras. Ah. Menawi kula kepareng nyuwun dipun solawati riyin Mas. Oh, sik. Nah, sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Loh, kok sik to? Ora. Iki kepethuk pisan kok merintahi nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalan ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh, Mas Armadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Ya aku urung yen tugas belum selesai Nah, tetep mriki. terus panjenengan nyuwun solawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, selawatan niku sing pundi? Padang rembulan Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. lah ya ora enek bedane antarane Ora iso. ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalang pocokane njaluk. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku solawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye Gong? Ah aku setuju pokoke nek Mas Petruk Iki solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Niku kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Yo bisian. Heeh. Ning nong. Ora sak nyemak kaya amatir kowe. Ya menehi ancer-ancer. Kowe kene iki Ancer-ancer kaya goleki alamat. Pak kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning Ning nong. ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Iya. Jadi tak tunggu. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu ya. Padang rembulan
kepongan ciben ora Yo. dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate jogi undur-undur salate wis mesti kopeng siben asmane budar sini sregep salat lan sregep ngaji hop sik kaeling-eling repote yen dadi galang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane Adiyanto salate wis ganep Yo! repote yen dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan salatullah salamu piye salatullah lho sampean ki ya ngono kok Mas apa tukang kendang ki aja disia-sia jangan disia-sia Lah aku ora nyonya. lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho Kali ini jalannya pro saya. ya ora ngono kok Ya ora, ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute, ana keplesete. nggih Kowe kudu kowe sing pinter bener ki. Repote dadi yoga pamane kowe. Niki ceritane pun rampung Mas Gareng. Niki yoga niku genep salate wis genep 5 apa meneh sing tukang Iki tukunen. apa? Repote yen dadi yoga. Salate wis genep ping 5. Ya. Apa meneh sing tukang ngendang. Geleme salat saben dina bar madang. Oh, ngono kuwi. Hubungane apa? Monggo lagu-lagu. Nah. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wes, sing ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo, Wes, dalang bles. dalang bus. Wah ning tenan. Oh, dalang sing kuat mentale iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho, pokoke wani kok. Mangke. Jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang
15 menit tak dongakne masih ndang waras, ndang sehat meneh tenggorokane. Terus kepareng lenggah kene meneh ning Ora. Blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus, Mak, Matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan sing dhisik mboten napa-napa. Di? Ora itu. Mosok balapan kok mati. Aja to, Mas. Ora. Turip. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas Bayu. Amin, Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lagi ngomong. arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi, Mas. Lah, lu ono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Lah. Niki cocok. nanjake bintang tamune sing Nggih, kinyis-kinyis. niki. Nah. Rumien Loh, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kakek, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo nikah Salindri iki disingkat Nisan kok. Ayo dok, kene saya. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora ini disponsori oleh Gareng Benjen. Gareng Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tintinge ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo ngurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk ngge ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sih? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri ora pelan nembang ya ora pelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho pasoke ya ta. Anu tibane padha one. Tibane pas. Pas. Pak De Gareng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ya, kan sayang kepada perempuan Iya. itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora?
Oh. Ha iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, Dalem. ya sabar ya, Nduk. Wong wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumahsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya ta. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake nek Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu hingga bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango apa? Mungkin Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis ya, tolong. wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis malah gol to apa kuwi? Sunlight. Ya. Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus Nggih, rumiyin. upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenglen kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mong nganggo Kang sehat to, Mas? Janor Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh,
Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini enggak krasa iki. Ora, kuwi dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kuwi dalang kok wedi apa? Lah Mas. Dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas kok. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panase. Tegese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kuwi apa ngono e darsine mecep. Ngono ta. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Balik nih Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wong edan. Apa ya maksud? Kene wong tok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Out. Mumpul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul ya Mas? Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Ini namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah gek ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo, Mas gek ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Oh, aku ya lali, ceket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Borong teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya kuwi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ayo. Ora monggo. lho kok awake didu kok ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu kuwi nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken, Salam. sampean gak rumangsa tersinggung ngono ya? Kenapa, Mas? Kok di enak-enak nih? Ala wis sampean bene. kok di enak-enak nih lho? Ala wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enak-enak iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita main- kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian.
Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak wae nggih mboten Non? ya. Oh lho ngakoni aku Kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki apa-apa dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap mbah wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telukure. Tung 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 delak. Baleni mau aku ndak Kan candek. ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung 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 drampok. Ndah. Ngono ya. Ya, heeh. Udah kendang kok diampok. Anu, pomo dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki piye to, Bocah? Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo, Mbak Niken. Pargo e. Aja kuwi jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyon. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacita. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Lane ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Dek, nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Harian Mas. Malah ki mesti anu Kula ki. nyuwun ngene Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu Harian mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. dulu. Pinten? Yo kabeh. Saka Ora rata iki piye. Nah niku mawon Mbak dari sini mawon, monggo Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngono undang Mbak. Mbah. Hah? Wis sudarungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbah, Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajae prewangane teko iki. Lek krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan? Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek enten kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putihnya boyo. Lah ya rambutnya ora dibayar kok kowe bocah iki. Lah kan iso maca biasa bae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lah ora sampean cloneng-cloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wis.
Wis ku lho sing ngendang ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas udan, udan panas aling-aling. Tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedhepe tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah, budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora, kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Ojo-ojo. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora, uduk sing kenong, Mas, mburine sing kenong kan. Ah, wis ora sing ono telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian wadon sa Ora sah di wis Rungokne suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? ya upin-ipin. Ah, Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. ya ora masalah wong. Wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo, monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun tayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. Dijaman
dasare piyaine ayu, lencir kuning. Ah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggar rumiyin. Nggih, Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah. Mbak Niken Ingkang sekeca Mbak Niken suwe Mbak Niken. Betuke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sekedap. Oh, iya. Nggih.